Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa bihi wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Qaulun ing asalipun para sepuh kadang sepuh dengan panas menapun dumateng para penanda para bapak para ibu alung puji tumanipun kenawan mugi-mugi pinangaten saripun anggenipun lalomban para imaten kodeng agung satetap atur urip kendang rukun wiwit kawitan dumugi benahan tansah mangke bahagia mulya dados waktu ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sabuning warga kakung sumawan boten atur dinurmatan menggah mekaten atur pangandika satunggalipun Bapak Tri Mulyono ingkang sampun kalebet sabda panjenengan sami matur suwun wekdal ingkang dipun paringaken dumateng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nuwun sewu niki kapaksa nggih. Kapaksa mau ora nek apa acara apa terus kowe jedho ning kono. Ora matur 5 menit wae ora suwe-suwe jer ana syarate sahabat sahayu gelem gatekne nggih. Nih, ngaten dipun nilani dene panjenengan dengan sedaya lan iki apa sing tak aturke karo awakmu disekseni biayi semini-mini. Ngaten bepilih sampun perkara dadi kula wiwiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kowe banteran iki kono nek lirik piye. Ayo apa sing penting Gusti Allah mireng. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa a'udzu bika min shururi anfusina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'i illa yaumiddin. Amin. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ana ba'du. Kawulun tinggi amit pasang kalimat abdi kinepino ing iloduni kinepatno siku bendo dumawa tawang tuwang sagung sangsaya ingkang dadi tumomo ingkang salajengipun nuwun sewu dumateng danipun para lenggah kakung somong putri ingkang kawula kalsi wonten pamilah sekedhap kemawon kawula pinaringan wekdal
ingkang saperlu kawula badhe ya mungkin ingin pun wastani paring wursito marang anak kula turunan kekalih sebab paugeran kula mbok disangonana bondo sepira dening wong tuwa menawi boten leres anggenipun ngecakaken kula kinten kaya njur ora ana guna lan paedahe. Awit dasar ingkang mekaten kula wantun ngadhep wonten ngarsa panjenengan sami ingkang saperlu bagi ngandhani anakku sekarone Maharani Sinta Sari ugi Mas Amrul Imam Robeni. Nun sewu kula kok gadhe satunggaling panganggih. Kinten-kinten panganggih kula nika leres mboten nggih. Bile sakabehing sinten kinawan tiyang sepuh mesti gadhe satunggaling ketubangan njur suk nek tumekaning wanci bebrayan bisa mukti dunya lan akhirate. Leres boten Bapak Ibu menika? Leres Mas? Ini leres diletak lajengke ki lho jare bener ngendikanipun para-para ingkang sampun rawuh dadi kudangane wong tuwa pengin banget kowe bisa mukti ana dunyane lan akhirate. Eling-eling sakniki kowe kepengin kepenak urip dunya disangoni bondo tok apa kira-kira ya disangoni bondo lan kawruh lho le. Nomor 1 apa nomor 2? Nomor 1 bondo wae Pak D. Nomor kalih nggih syukur nek bondo nek boten nggih kawruh. 1 loro nomor kalih alhamdulillah. Nek ngono tak basutne ya. Nek kepingin kowe urip ana donya kepenak miturut dawuhipun panjenenganipun Gusti Allah jumbo kali sampun keparang dipun dawuhaken wonten ing surat Al-Baqarah ayat 200 tunggal menipun ngendikaken ngaten Bismillahirrahmanirrahim. Min manasi mayakulu Rabbana atina fid dunya wa malakum bil akhirati min kolak. Wa minkum mayakulu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ora sah mbok pikir rekoso ora sah apal ora apa-apa. Ning pengertiane ngene ya. Sapirangan manungsa dunya iki dheweke ngomong aku duh pangeran aku lo panjenengan paringi panggesangan sae kangge dunya kula ning akhire wonten ing akhirat ora entuk apa-apa. Ini berarti bahwa rahmannya terputus dan tidak tersambung nanti dengan rokin di akhirat. Orang pilih kuwi to kowe boten nek boten njur saiki ayat kaping salajengipun wa minkum mayaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Duh pangeran mugi kepareng dika paringi dhateng kawula panggesangan sae kangge dunya kula ugi panggesangan sae kangge akhirat kula syukur timebine saking siksa neraka. Kira-kira apa lo kuwi ayat kuwi? Alhamdulillah mantuk terus dipoto nanti. Ini caranya ini nih, kepingin mukti dunyamu mangan telek turulungan apa dhewe mangan telek turulungan
ora kok engko njur ngumpulne telek turune nek nglongan ora kuwi mung jarwa dosa utawa camburan tugil nek cara Jawa jarwa dosa utawa camburan tugil menggah tembung bakune ana tembung telek sedangkan mangan kuwi mung sandangan jarwa dosa telek tenanan entuke golek desudi menjenenganipun para rawuh kira-kira sejiwa iki tenanan entuke golek lajeng turu longan tembunge turu mung kanggo sandangan munggo longan kuwi jarwa dosoke ngelongi entuke mangan artinya kudu mirip luwih-luwih kowe nduk ya cinta Mas Amruleh golek dibonangi nek kowe dadi jaringan botol waduh kepiye iki Cinaka ya jaringan botol iki jaringan kuwi wadah beras botol iki bolong ya disana sepiro karo Mas Amrul jujur enek lasi dan saya yakin kamu sudah pinter dalam masalah manajemen jadi mungkin Pak D ngomong kaya ngene kowe bisa nampa lan bisa nglakoni ngaten gitu saged Ilun sewu Bapak Ibu kula matur wonten mriki menika sebab nyatane kok cah bagus Mas Amrul iki kira-kira ya apa ya terus nang Jakarta ya Mas ya akan ada tinggal pagi ada kebetulan kapan seto kanggo dunya alhamdulillah ini kanggo akhirat lenduk kuwi pade awet beling kanggo mukti akhiratmu kuwi sanyo tebah karo takir tebah karo takir aja lu goleki tebah tenang sebelah takir gawe boten iya padha karo ing arep mau tebah kuwi munggo jarwa dosake tekun entuke ngibadah tebah sedangkan takir kuwi tansah ora lali entuke apa yudha lali zikir alhamdulillah aku dibantu karo ini para ibu makanan karena kira-kira sakit anak lo ya dunia mangan telek dulu lengan lu saya dulu ini kandungnya kalau rada rapatnya penak gampang di eling-eling dilakoni nek kanggo akirate kowe sangwa pedah karo takir aku jalur penemumu tebah tekun endong ibadah takir tansah ora lali nggone zikir nek iso kuwi nganggo cak-cakan ana ing surat apa iku goleki ya surat apa ya Jumat ayat yang ke-10 nanti ana ing kono bakal den tuturke piye carane nyambut gawe lan saterusé ana ing murid iki. Ngono Nduk, tak kira rasa nganggo tak tes apakah apal atau tidak nih kamu siap untuk nglakoni. Alhamdulillah. Kira-kira ora rasa mboten? Mboten kepengin mukti dunya akhir kok. Alhamdulillah nek ngono ya wis ngono wae. Ora sakake janjine aku dur ngomong 5 menit kok niki perlu ya Mas. Oh dereng ya wis makan kula nyuwun sanget panjenenganipun lajeng pamangke saged dipun lajengaken wonten ingkang mratosaken dadi salajengipun namun nyuwun paseksen kemawon lumantar Al-Fatihah utawi kitab mugi-mugi anak kawula menika anak kulunan kula menika dipun ayomi salajengipun ugi dipun kempalaken saha dipun catet
mangke badhe dados tiyang-tiyang ingkang pikantuk kabegjan ing donya lan akhiratipun. Amin. Taqabbalallahu bihaqi wa badillah umul kitab al-fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين والسلام ورحمة الله وتعالى أبلغ برسول الجماعين. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد لرفيع نعمه ويكفيه مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. ببركة الله سرور ونفعنا ببركتك بهذه الموضوع. يا جبار يا قهار يا جبار يا قهار يا جبار يا قهار يا ذا البأس الشديد أنت الجبار لم يحق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا عليم يا مالك يا رافع يا واقع يا قوي يا غني يا واري يا باقي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأغيث وأنا أقول ونخوصا حاجاتنا ولا تكلنا إلا أن في الأرض رفقا برحمتك أرحم الراحمين. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدتنا خديجة الكبرى. اللهم بارك لهما في أمرهما وبارك لهما في علومهم وبارك لهما في أرزاقهما وبارك لهما في أولادهما. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خشيعا وتوبة نصوحا وعلما نفيعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا متقين أيمانا.
Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghafar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya. Yo